Mbah nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mumpung ing sasi Sawal Mbak Eni wong sampeyan kalih kula ya rombongan dadi upama eneng klerune aku luputku sepira gedene nggonku aku njaluk ngapura ya Mbak Eni. Sepira gedene luputku. Lho lah ya maksud nggonku iki keluputanku. Oh, nggih kersa ngapura nggih Mbak Eni nggih. Nggih, Mas. Sehat Bu Sehat Pak Ne. ngene iki lho. Lagi Bu. Kerae angger simpenan iki mesra. Lolo simpenan. Simpenan kudu mesra mergo apa? Rasa sing disimpen ana ing sasi poso, rasa apa ae kudu iso nglurup hawa lan nepsu. Ngono ya, Mas. Kuwi rasane kaya awakmu ya seger waras. Iki ketoke bar poso sesasi kok rondok langsing. Ora mangan jatah MBK ta? Kok ya ki karo piyai Karanggeneng. Nggih, dangu mboten panggih kangen lho, Mas. Padha. Saiki kok saya iye ngono lho. Lah apane to? Ya aku iki isih kaya wingi wuni ora malih belas. Iya, tapi yo lumayan lah saiki. Lumayan pripun Mbak Eni? Niku lho riasane pun sae sakniki. Sae pripun? Niki pipine kaya diwiru ngeten niki lho. Niki kan napa elok sangat lho niki. Modifikasi make up. Modifikasi make up-e sae sanget. Tak kandhani iki ora perkara diwiru modifikasi. Terae tuwek. Oh, nglinteng to? Alah nglinting apa lho kowe saiki jek ayu umur enom 50 taun kas peyok-peyok. Kok peyok lho. Paling ape ning kongsi ning timbah halang-halang. Aku 50 tahun peyok. Ya. Lah mbok sampean 50 tahun isih ora? Ya. Iya, isih menawa. Yo isih didongake panjang umur. Matur suwun amin. Muga-muga Mas Julang sehat terus. Amin, baik. Panjang umur. Amin. Awet urip. Amin. Wong dontek kabeh Julang isih urip dhewean. Engko aku piye to Pak ora ana sing nalkin malah bingung aku ning kono. Ya ben ditotoli manuk gagak. Ya umur ki sak lumrahe ngono. Nundung dhewe ya ora Lah apa-apa. umur 80 ya wis kuyak kruyuk. Kruyak-kruyuk. Adus ngedusi mangan dulang. Ya wis pokoke sing penting ngantek sepuh. Seger waras iso nunggoni anak buyut. Amin. Mbak Eni ora ijen ning dikancani karo Mbak Im Roatul Ima. Oh, Kinutang-kutang pancawisa lalat. Naruh kerasa tentrem ngayomi. Lata susila jati terbatul ada. Itu selalu kudu jadi senang. Murah guna kaya. Kamu dilur kaku daya. Itu rasa hemu sama ayu. Mas Julang diapit karo Mbak Ima kelawan Mbak Eni. Wah, jan wancen yo pelawak yen ketrima kaya ngono kuwi diapit wong ayu-ayu. Upama kena milih kowe milih Mbak Eni apa Mbak Ima aja. sembarang ki nek timbangane ana sing dipilih ya milih sing apik to Pak. Sing apik sing endi? Ah ya sing niki. Iya. Iki nek umpamane iwak ngono, Iwak apa, Jo? iwak tunul Pak iki. Iwak tunul. Sik. Rasane iwak tunul piye? Dawa meling-meling dipanggang Natal. Sewedepe mbuh Pak iki. Ya nek Mbak Eni iwak apa? Iwak apa, Mas? Mengkurep kaya P. Kita obi gitu. Kaya pe. Yo pe kaya ngene lah bendina ya mbok pangan ngono wae. Ah iya. Aku nek ra mangan iwak P sansaya ku nek jenenge mangut tak ya kudu iwak P. Lah yo kok yo milih kono to. Lah yo kene wong timbang ana sing dipilih lah nek ngene iki yo mbok Iwak tunul. Wong loro nembang ya, Jo. nembang Pak Git. Nggih. Sembah nuwun kanca-kanca CFC Cakraning Rat Fans Club padha rawuh, CFC Rembang Kudus komplit padha rawuh. Nggih. Wah, nggih. Semarang do memantu, Surabaya memantu Pak Git. Nggih. Mbah nuwun. Ah, coba ditanjakke, Bro. Wah, request-e akeh banget Weh iki. Mbak Cangik nyuwun gedeng sing lelagon ula tampar sing Pak Wit Singaludra Tudanan Blora nyuwun sesi deman. Oh nggih.
Kanca-kanca CFC nyuwun tali tresna. Oh, oke. Didhisikake laguku ya, Jo. Nggih, Pak Iki. Tali tresna mid in Tawangsari Rembang. Tali tresno. Nggih. Ora lali to. Allahumma lakasumtu. Terus Wa bika amantu. niku doa apa? Doa pembelih asu. Ya doa pe buka. Ngawur. Dipun bawani Mbak Eni. Etek-eteke ya wong loro kowe bojomu loro Jo etek-eteke Jo. Ya Mbak Eni ya Mbak Ima. Ora kuat bojo ya. loro kuat apa ora? Carane kene digendong kene dimakna songkro. Kok ya aku mbok mot songkro lho. Lah ya ndelok-ndelok to, wong awakmu iki pesinden kelas berat. Nah, iki. Kok bisa berat? Jo maksudnya senior. Tembange Pak Kaya Igit. rokok. Coba dibawani kinanti Mbak Eni. Tali tresna. Ayo. Waduh. Ku jane sinden apa-apa kok arep nembang kok jegok. Lho nek dangu kula niku kan mboten nembang sesasi utuh lho. Prei lho. Heeh. Dadine nek arep nembang niku kudu dehem. Men tak kecantol. Oh iya. Ya dehem iki nek Santel. Ada. Santel. Alah. aja muni ngono aku duwe kok. Kok ya tali Kawiwitan Mbak Eni. Ya, kinanti tali. Tali tresna jroning kita. Ima cokrik ngaleh gardan peliwati lho. Gardan Sindene padake kapal gardan. Kalau Bang, Mbak aku. sepurane. Maksudnya tumpakane penak Gardan piye? Maksudnya tumpakane ku longgar gardan ngono lho. Rono. Ngene-ngene lho. Aja ngene aja. Sia-sia kok. Iki ngisini omongan ora. Ngisin-ngisini. Ngisini. Iki ning jero ana iwak gatel kok iso. Kok iso iwak gatel? Nah, Pak Iki ora ero lho. Ayo Dan, njur Dan. Gardan ngebruki cengelmu. Leh, tak kandhani gardan iki sekali medhuni pirang-pirang peti malah entuke akeh. Lah yo ngebruki Timbang raimu. cokrik ngene iki golek jungan ra patek entuk. Balik yo klembang. Julang wis pengalaman, Mbak. Mergo Julang ki nun sewu. Sadurunge dadi pelawak kaya ngono mbiyen yo ngalami dadi alang-alang barang ya, Jo. Nggih, Pak Igit. Nganggo sepatu dawa dhuwur ngono ki. Nggih, sepatu dur iku petugas TPI. Nek cah alang-alang yo dur ra sandalan blayu ngalor blayu ngetan. Aka niku tombong diogrok-ogrok ngene iki. Jupuk. Bro parane kok Lho trene njukuk ngono ngrawuk ngono. Iya piye? Ana wong ngalang-alang kok milih sing apik endi cah yo gebuk sing duwe iwak. Sing rawuk ya. Kowe yo apal lelang iwak barang ning TPI ngono. Ting mriki niku riyen TPI ting ujung, Heeh. terus TPI mriki ting anu Tasik Agung. Kowe yo sabar ngono. Lho iwak pirik sak tombong jero 4 di jero 4 17 kilo Sumini Tayu. Apa mau ana iwak kirik bareng Pirik. Pirik. Cah ngene. Ya Mas Julang tak akoni Mbak niku pengalaman apa wae rekoso dilakoni kabeh sampean semua. Maling kayu tahu. Terus alang-alang tahu. Dadi Pokoke profesiku iki maling kabeh. Dek biyen rekoso ya, Mas. Iso. Saiki Ha isih rekoso. Wis tak syukuri pokoke. Bacotnya gitu Mbak Ima. Nah, iki Mbak. Iya. Angger rene wis wegere, Mbah. Kidung. Ayo omah-omah ketok ape seneng aku tenan. Aku kangen untumu yen mringis ngono ki lho, Mas. Alah. Gara-gara untu ki aku ndek iki ditelepon saka BI, Lah ngopo? Bank Indonesia. Bang Weh. Indonesia. Divu apa? Iki raiku ape dienggo gambar duit 50. Raimu. Kowe gelem. Gelem, Mas. Lho. Kula nggih aku mau muni gelem apa ora ngono dereng kula Urung pokoke mbok isih ACC. urung roh. Urung mbok ACC. Iya, urung tak ACC. Sesuk isuk ape do ning omahku kabeh. Mbok diwenehke Jo sak ndas-ndasmu Sak diwenehke. dase mbok Lho. dikekno sisan. Lah wong iku kok dikekno piye to? Ndas elek yo. Kok ndas elek. Ndas elek iki komplit ora ndas matek. Oh iya ta. Oh, ala kok nek gelem Mas jampean njaluk bayar piro tak bayar. Prosese pripun niku? Kok ndase sampean dicor. Walah.
dicelupno. Terus mbo lah ngene kok pun mboten usah pun gambari gambar dalang mawon aku. Moh aku dicor. Dalang apa kono tok ya Oh, dalang iya, kono kaya. Upama dadi bojoku ngono tak kon tenan gelem kok. Takon gelem. Ngapa? Ya iku mau dienggo gambar ki mau. Lho bledos to kono sing ora oleh kandhane kok. Iya. Kono ki ora melok setuju. Ayo Mbak Ima. Kitung tresno ingki nanti Rasane piye, Bro? Rasane Pak kangen Iki. pora mas karo aku. Aku adem kaya dene aku pas miyang entuk lowang sak tombong ngene iki ati senenge ra karuan. Bungah banget ya mas. Duh, ngadep awakmu iso ketok. Mas. Iku lho, umbul-umbul kaya lambemu. Kemlebet. Apa-apa. Iku lambemu nek keterangin ngono kuwi. Lambemu ati aku sing mbok fitnah terus lha ndek iki awakmu ning rumah sakit tirik wong lara numpak kol tepak manggon ngarep ya. Ya padha wae ngono iso. Coba perbani ya, Mbak. Kinanti rasa pangku. Wah iya. Di pangku jo dituruti jo. Mau hubung-hubung aku pangku. Tuwek. Kok ya penak. Penak kono aku kaya keberkan dompeng iki lho. Goyam. Dengi bar bobok bareng wis mbok sia-sia. Ngono, mainmu jo. Kondok. Piye? Bubuk bareng. Lah iya kok. Bubuk bareng aku swedhi. Kok iso sedih? Bubuke bareng kono ning kamar aku dimbarno ning latar Pak Iki. Tapi ra ya bareng. Bareng ya ora. Oh, nggone dhewe-dhewe. Bareng wektune Pak Iki. Nate mbayar 700 kon bubuk bareng ya awor tenan Pak Iki. Terus Wis pokoke milih ngono wong kula niki kesel keturu mbayar 700 plek. Bayuh. lah piye? Sing tak mute kleru punuk ya Pak. Oh, lah mripatmu lah. Sampeyan ya ora nyawang kok. Mulane kok mengisor mendhuwur padha. Tapi wingi terusan endinge tak kon ngalih ning kamar ngono. Lah. Kamar mandi. Jare panas. Aku kamar mandi lah ya sedih. Kok iso sedih? Setengah 6 dekne rono digebyur aku Pak Iki. Jebule wih. Pas ndodok piye kae? Wong edan. Seneng kene Ding. Kono lho Mbak ini, ayo Mbak. Iki sing nembang aku ya Oh, kudune iya. madhep rene. Nanang. Asmara kaket tinali. Tali. Mbok ning kamera nek ndasku koyo ndas asu ini lho. Ya ora. Sunda sasu. Serigala. Oh iya. Padha ae. Kali Tali tresno jampi kapang. Ayo Mas, Kapanggih. Dalem mas. aku raiku elek tak syukuri kok Mas. Nah, terus Nek umpama aku ganteng bojomu bareng rak muring-muring. Oh iya iya. Nek kowe dagelan ganteng ndemek sinden bojone sinden do nesu-nesu. Omah perang. Wah, aku dadi raiku elek ngrangkuli sinden-sindene bebas. Iya, ora elek nadyan tok karepe padha ae kok. Lah tapi diingi aku dirangkul bojoku nek sampean sing nesu. Iya. Iya. Yo. Oh iya. Mbuh kok kenapa ngono rasane? Asline seneng aku to. Oh. Alah jujur. Kaya gelem kira-kira. Mama kowe paling seneng dhuwit ku tok. Lho gayamu, apa kowe iki ndek dhuwit? Nek dhuwit sampean ndak omong seneng dhuwitmu tok. Lha iki agek golek. Golek iki gak ono lho iku mau kon mampir Pak Iki tok. Kon mampir. Kon mampir. Rumangsamu bengi iki kowe bayaran. Bayaran masane. Alah. Banyak piye, Nyak? kayak terus ngangge ngenean barang iki apa? Lah Kon iya. mampir tok kok nganggo Kon ngene. mampir dadak masak Iketan nganggo barang, bes jarike apa apik. surjan sejarian barang. Sumpah iku Jarikmu. wis ngono.
Cah iki seneng iwak gatel iki jerone. Ayo, Mas. Mah telaske, Mah. Kapang neng nong yo. Kapanggih sirawang Iki laguku tahun 2012 Jo. Saiki berarti wis 14 tahun 14 umure. tahun. Weh, mau sekolah wis SMP. Remojo. Remaja. Lagu Jawa kok. Lho, yo tetep remaja. Ayo Mbak Eni, tali terus ndredang dak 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 delak. Yo. Tali tresno jroning rasa wes
Oke, matur nuwun Mbak Eni kalian Mbak Ima. Wah, sembah nuwun Pak Wanto saking Kudus adoh ya rawuh. Sekalian iki Pak Eko, Pak Kasmani, Pak Sis komplit Mas Widi. Nahwa kok Tubuhan ya hadir. Ayo kendhek nganane Nahwa. Masih bersama Cakraning Ratnya Rembang. Oke, siap. Kyai mriki niku sakniki wayangan lah sing mirsani kuatah Pak iki. Nggih, niki pokoke bacutan iki sedekah laut. Sok gang sesuk ning Bindar. Jiwono bar kuwi tanggal 5 kene Orkesan Arabella awake dhewe ning Pabean. Oh nggih. Tanggal piro? 2. Oh, beda berarti ora bareng. Lali aku. Anggris pandere dilayakno ngono kuwi. Kok ning Pabean tanggal 5 Gunung Pati. Iya ding lali aku. Oh iya, heeh. Maklum aku iki wis tuwa gampang lalen. Nggih wong lagune umur 14 kok Pak iki. Ya tuwa proses hidup ya tau nom, tau ganteng, tau rasa gentenan. Urip kok rasa terus kaya hulek si perkasa. Huluk. Ya hulek. Iki sing saka Blitar Mbak Yosi Dian Pratiwi harum memangi sepanjang hari. Enten to niki Mbak Yosi. Ada komplit songo iki presiden iki Mbak Yosi terus jajare ono Mbak Ida, Mbak Putri, ono Mbak Indri, Mbak Lila, Mbak Melani. Komplit Nebu Yuyun, jangkep sendene. Nggih komplit Pak Igit wong ora ana diarep-arep sasi utoh ya mok glegak-glegek tok. Ini Mbak Yosi. Coba don nelongso jamane jaman rekoso. Kenal dalu Mbak Yosi. Belajeng dalu bujange Mbak Limbo sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minal aidin wal faidin sugeng riatin mohon maaf lahir dan batin. Amin. Allahumma amin. Piyai iki nek trengginas ngene. Ya iyalah. Piyai ora nate wegah belas. Aku kan aktif dan energik. Piye Jo, jajar Mbak Yosi sawise kowe jajar Mbak Eni ada perbedaan atau tidak? Ya mesti wae beda ya Mas Julan. Lek Bu Ima kan yo kalem ngono kae. Mbak Eni yo rada-rada edas. Lek aku kan ya ampun, siapa sih yang tidak mengenal Yosi dan berarti harum mewangi sepanjang hari. Sudah cantik, manis, memang aku nomor 1. Tidak lah. Omong ora nganggo titik koma gembrete kaya tulisan koran. Aja delek kono engko ilang kok mikir. Hah, kok ilang? Ha ceblok mrene wong gentenan ke Bu Eni kene ngendikan kene siji, Mbak Ima kene siji, kene ora. Model ngene iki wah lah bojone apa kerasan ning omah kok iki. Lho, garwane Mbak Yosi sing asmane Mas Didik kuwi kowe piyayine kaya Puntadewa. Masa? Lho sabare ra Sing ketulungan. pundi to, Pak? Anda jangan salah. Suami saya itu betah karena punya istri yang begitu sumringah. Karena itu dia sangat bunga. Dia memilikiku yang seperti bidadari. Cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, eksotisnya benua Asia. Hop. Bojomu sing ndi to? Kae nun sewu Didik duwe penyakit rodok budek dadi betah dene. Mbok sing wedok ngomyang. Garwane sing pundi to, Pak Igit? Iki ta? Kok ngidang-ngidang Iki lho. Wah. Milihmu kok sing wis lalinan to. Ora masalah warisane akeh. Apa? Oh, kuwi sing gender iki latihan pisane ora salah. Ngono wi aku. Pripun? Ngoten niku wae latihan ping 4 kok ngoten ngenyek sing genderane. Ger kok ngono iki latihan ping 4 ngono jere. Yo. Nembang Mbak Yosi mung disimak Pak Waris Sugiono saking Surabaya salam nggih kanca-kanca CFC. Baik. Pak Tarno Tania Jaya sembah nuwun Pak Edeli Wonocolo nggih sembah nuwun Pak Kawi ugi nyimak
Mas Surito, kanca-kanca CFC Semarang, salam kagem sedaya kanca-kanca CFC ingkang nobar wonten lokasi. Ora lali Pak Ngadinu Pondok Ungu. Oke. Nembang Mbak Yosi. Nggih, napa niki tembange? Menika request saking Pak Wit Singolodro. Kuwi kanca-kanca barongan Todanan Bluro do ngluruk mriki. Apa itu lagunya? Lagune Mbah Sukron. Oh, Kula ya. tampar. Oke. Larase pelok Mbak Yosi. Pelok Pak Dipit. Iki petilan kisah Angleng Darmo. Oh, nggih Angkleng Darmo sing saged omongan karo kewan-kewan nika. Duwe aji gineng. Oke. Nggih, salam mudho ngono. Kangen Yosi iki lho, fan-fan. Iyalah, tadi sudah ketemu. Cie. Anu lho, Pak jenengan kok ya rawuh aku ki mau ngono iki lho. Lah piye to? Engko nek ana sing ndredeg aku bagian nyuntik Mas iki lho. Pak Sis. Pak Sis. Pak Sis to. Jane iki ilmu kedokteran kok yo bingungno yo. Lah nyapa kok bingung ke? Apa ae anggere lara kok sing disuntik ki bokonge ki nyapa ngono. Kok ora lara mata suntik matane. Lah kok kowe. Kayak gelem lara mata disuntik matamu gelem. Wis tahu aku. Wis tahu Wis ya. tahu. Dek apaan? Lara mata udun disuntik udune. Biyen lho. Jolange aleman loro untu njaluk numpak ambulan. Mas. Njaluk kon ngawal, tak alah. kawal. Alah jojo. Kemalan wong lara untuke adoh karo nyawa lho kok njaluk ambulan ki lho nyapa. Wong sikile ra dadah iso ngadeg lho. Wong jenenge wong duwe dhuwit kok. Wong duwe dhuwit kok, Jos. Lara ndas ya isi tumpakane ambulan nah. Lara ngelu tumpakane Lah lek ambulan. ndasmu lara mbok ditinggal ning omah ra usah dinggo. Wis tau tak tinggal malah bojoku ki kemane-man ndas kok ditinggal terus dinggo mendel. Ndas sing ngundel. Nggih. Bawane napa Mbak Yosi menika? Bawane pangkur nek mboten Pangkur. Oh nggih, mumpung disimak Pak Budi Guntara kanca-kanca CFC Ngayuk Jakarta, kanca-kanca Girli salam nggih kanca CFC ingkang nobar. Nggih. Oke. Ya. Saking cepu Pak Pandu nyimak Mas Ali Jatirogo nyimak sembah nuwun. Nah, Pak Sarkup Sampung Sarang ya. Oke. Ayo Dik Bawa Yosi. tani. Nggih no. Dik Yosi yang harum sepanjang Karya hari. Mbah Sukron Suwanda Blitar. Ya. Wah iki. Tenang. Dan ya. sumpah ning omahe kaken panganan bersantan, manis, Nglengo. es, lengo dan lain-lain. Guluku. Mulane kok sinden iki sing ati-ati entuk edari hati-hati, aja sing Wis tak hati-hati tak pilih sing aku seneng tok. Sing gak seneng aku gak tak pangan. Tak hati-hati wis. Awakmu iki jan akalan nek mertamu digoleki sing selerane. Nek awake dhewe mertamu nek Yosi blas ora berselera kabeh jajane. Ngene jolange apa cara lawas jenenge lodong. Oh lodong. Toples itu lho lho. Lodonge gawedine bolongane cilik dadi nek mlebu mung driji loro tok ngene. Ade wingi wis tak irit-irit lho Pak Igit. Niatane nyuga ya wong ta ora. Kok iso Aku lodong. lodong rak kena dijumput. Lho, lah kene nggone Pak Sigit ngerti ora? Piye? Gawene kacang licin terus disediani sendok pil. Cuwilik. Angger jukuk isine mok loro, angger jukuk isine mok loro. Iya arep mbon. Ya terus isen Sendok pil, kacang licin. Gemes aku. Nenek. Aku tak guling lodonge. Ayo ya saya. Metek sari hangkleng darama ana cerita tingkae hula Wah, ana ula loro so. Nggih Pak Igit, ula loro do dolanan. Engkang samya jemburayu jenenge ula tanpa Konjo Pak Wit Singoludra king Todanan Bluro. Sugeng dalu. nggih wilujeng dalu wani gonjak
garwane sang maha resi. Digodho. Pak Suhadi mantan kades kedalon Batangan nggih nyimak. Nggih sembah nuwun. Anenggih sang naga raja. Saiki arang-arang Jo lakon iki ning nggon ketoprakan. Nggih, Pak Git. Sesuk awake dhewe ketoprakan ngangkat Lakone niku. Angger ketoprak ning kene rata-rata Wijaya Ngeratu. Legawa siksa bayar. Antek pemain. Purnama gantung. Benjing angkling Darmo sing dadi ula tampar niki dibiedil ndase. Gak apa-apa, dadi kula penak dhewe iso mubet-mubet ngono. Coba saiki jajal mubet sik. Sithik en. Mubeti Mbak Eni tugune Mbak Eni. Iki ya kudune ula naga. Ula tampar mubeti deknen iki ya ora sedeng. Sesilih nyinaga ki turuk
kulung golek wajempane iya Terima kasih luar biasa. Kuwi mau lagu Lo Tampar karya Mbah Sukron Suwondo Blitar, Mas Jola. Sing nyanyi Mbak iki, Mbak Yosi Sonyes. Sonyes. Aku ora eni. Iya ya Mbak Yosi. Anjen wong lambe ku nek kadung kulino. Oh iya. Keneng apa kok iso ketok-ketoken Mbak Eni kenapa? Mergo gedhi. Waduh. Anek cilik kan ra ketok ta Pak iki. Oh iya iya. Kowe ndek iki bodomu Jumat apa Setu ya? Kula anu Pak iki Setu mawon. Oh iya. Kula Setu mawon. Soale jemuah niku ketoke kok mokak. Parah-parah. Dadi wong Jawa iki ya Jumat ya bener, Setu ya bener-bener kabeh, Jo. Duwe pedoman dhewe-dhewe. Nek sing Jumat iki saka Asapon, nek sing Setu ki Abuge. Ngono. Wong Jawa duwe rumus. Angger iki kan taune taun dal. Nggih. Dal iki rumusé dal tugi. Nah, Siji suro mesti dal tugi taun dal Setu legi. Siji suro legi. Engko nek Ramadan iki rumusé dan 6 ro. Ramadan dan 6 ro. Ya 6 diitung kok. Ngono. Nek Sawal kuwi rumusé Waljiro. Waljiro. Nggih, heeh. Waljiro. Tanggal 2. Kuwi gene ya mudeng. Yo Pak Igit, Pak lho, kancane Pak Igit kudu mudeng rumus-rumus. Dek iki Pak Igit, wah dikongkon nambah udan sajene kurang siji, wah udane ora mendo. Tetep deres. Iya iya. Jane umpama ora ditambah ngono ming grimis lho, berhubung ditambah Pak Igit malah deres. Heeh, wong Jawa pinter. Dadi bodho taun ngarep 2017 wis ngerti. Dereng Pak Igit. Oh, sok taun ngarep iki taune iki Bemesgi. Oh. Dadi Kemis Legi, kuwi siji surone Kemis Legi. Lah, bodone niku Pak Igit. Bodone Waljiro. Wah, Sawal siji loro. Kemise berarti tetep Kemis mergo Nggih. siji Kemis.
Wah, aku kok wis Rone bar legi apa, Pak? Bar Paing. legi paing. Paing. Nah, berarti kemis paing. Walah, aku kemis paing wis nampa job Pak iki. Gayamu. Tahun ngarep. Coba anak-anak aja suwe iki Mbak Indri suwe iki. Kanca-kanca do kangen karo Mbak Indri. Iya. Kangen meseme. Alhamdulillah wis bobot 8 sasi. Duh, Pirang sasi Indri? Oh loro. Rumah saku bobote karo ngantenane kok nek 8 sasi kok dhisik bobote. lah wong niki Jebul lagi 2 sasi. Ah wong jenenge jaman sakniki COD kok Pak iki. Ana Mbak Indri, ana Mbak Putri, ana iki Mbak Lila. Melani no. Melani. Wah. Nih, kene. Kene. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota hendak melihat iki spot lawas banget oleh nyepoti Mbak Eni iki zaman cilikane Alif Jamal sedo TK-TK dijoget-joget ngono. Nggih. Ya zaman sak jagat ngono iki biyen. Lagu ini tuh era 80-an Pak iki. Oh ngono to. Nggih. Aku lagi umur setahun. Lho, zaman biyen iki banyak lagu-lagu yang mendidik. Zaman biyen. Coba takoni siji-siji iki Mbak Putri kuwi. Aduh. Nggih, sugeng dalu Mbak Putri. Sugeng dalu Mas Jolan. Pripun kabar? Alhamdulillah sae. Putrane pun saged napa? Ongkrong-ongkrong. Kembar bapake. Nggih, mulane wingi kok bapake nesu jebule ongkrong-ongkronge bareng. Sing tengah aja. Nggih, sugeng dalu Mbak Indri. Sugeng dalu Om Jolan. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Nggih, Minal aizin nggih Om Jolan. Sami-sami gendho pokoke sepira gedene nggon aku. Ayo. Nggon aku kurang tata lan duga marang sliramu Nggih. pangapura sing akeh Nggih. ya. Ben ketoke ngapuramu kowe ikhlas aku ya pokoke njaluk tenanan aku. Waduh. Pripun kabare pun ajeng enten napa Nggih dereng? insyaallah Om Jolan. Nggih dipriksa nggih. Nggih. Kok golek rumah sakit sing pengalaman, petugase sing Ngoten profesional. niku preksane nggih ten rumah sakit. Iya ning nggone UGD ku awakmu dikongkon turu. Oh, terus dipriksa dikeki koyok gambar-gambar TV ning golek petugas sing sip. Jenengan kok Profesional. ngertos? Lho aku wingi bar ngeter tanggaku USG bojone geblak. Kok iso geblak? Roh gambare anake rambut tok lho Pak iki. Masa bayi kok rambut tok? Mulane kula terus marani petugas jebule ku kamerane kurang munggah. Oh, kamerane kurang blusuk. Nggih. Petugas magang kon mriksa aku ngono. Wong Golek edan, sing wong pinter, edan. nggih. nggih. Aja ngantek kok bojomu ngerti gambare anakmu geblak. Pun pinten sasi niki? Berjalan 2. Ngidame napa to? Mboten ngidam blas Om Jolan. Sampeyan anakmu ki amangane angel sampeyan. Iya mbiyen bojoku ki angger juk metengi bojoku ngidame, "Mbuh Mas aku mbok kena apa?" Tak kira meteng neh angger roh aku kok mutah, angger roh aku mutah. Cerai jebule bosen aku. Tak kira ngidam. Sugeng dalu Cahayu. Nggih, sugeng dalu Om. Pun semester pinten? Masuk semester 6. Nggih pinter. Ngantek semester 14 kudu sip. Walah. 14 sampai 14 to Om. Lila kae. sampai 8. Oh ya 8. 8 9 metu ya ora. Ampun. Lah kabare bapak pripun? Alhamdulillah sehat Om. Sehat-sehat. Bapak pun teng dalem napa sing luar kota? Terus saya teng dalem niki. Iya. Iya, kaya akrab-akrab karo bapake. Lho bapake niki kalih kula niku kan ya nek wayah prei niku mesti nyemak karya bareng. Iki sesuk malah ngajak kulaan granat ning kono lho. Nggih napa? Ya yo granat iki wesi-wesi ki larang. Ning kene wae pipa tugel sekilo 28.000.
pipa utuh malah bayar. Lah nyolong. Sok nek golek garwa sing padha seneng padha nrimo awakmu soalnya entertain sing ora cemburunan ki. Golek bojo sing los dienggo sapa ae oke. Lho, dienggo campur sari siap, dienggo wayang siap, bintang tamu ketoprak siap. Oke. Kaya Mbak Indri garwane los. Tembang kangen nggih, nggo nambani kangene kanca-kanca. Ah, CFC. Ana sing tembang kangen sijine, wah iki akeh sik. Tombo kangen to Pak Igit. Iya tombo kangen. Nah, ancen netrane piyai sepuh ngono kuwi. Wong ngekeki 10.000 no elinge ya 100.000 kok. Selalinan ya Om ya. Kacamataku keri, Bro. Cah cilik-cilik didumi 10.000 dijalukno kleru atusan. Tombo kangen. Coba kayak apa? Tiga bidadari ada Mbak Putri, Mbak Indri dan Mbak Melani. Coba sekelingan ora. Yo, kayak apa ya, Mas? Tombo kangen. 1, 2, ayo. Perdana harus yang oke dong. Apa wis lali sliramu? Dek semono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis samestine lali aku. Apa
Oke, luar biasa.